Iya. Kan mergo Purwakanti. Iya. Kulungan neng Singapura 3 tahun manukku nganggur. Kowe karek takok. Nesu. kowe angger gak mbok terusno kowe wis gawe falsafah sing ora-ora Neng Hongkong aku wis nang tratapan. Hongkong wis ning Inggris iso Malaysia yo iso iki sing terakhir Purwakanti nih ii ngono lho Iya. bojoku lunga neng Singapura 3 tahun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso nyukur. komet ya Manuk jengenge cepit nolak. kalah Areng blak kowe iso nyambak kudu iso nutup lho Lho, apa sing tak tutup? dagelan paling ora